gandrung kapan rino wengi rasa gandrung dasar kapora nyoto gandrung tumatine kemamuran. Yeah.
ojo turu sore kaki. Pepetan. Oh, pepetan. Pepetan jare Pak Di. Kangen pengendang berkacamata. Aku ngono kangen tutuk aneh kuwi ya. Ana dewa ngangklang jaga. Ikinya kira-kira para tamu iki enek sedhi cita-cita foto karo aku ora ya? Ora, ketok. Tunggu, Pak Nok. Pak Nok. Bu, Biden anu Mbak Ada. Iki sik jim-jim. Iki semuanya enggak ada punya cita-cita foto sama saya gitu. Sik, Pak Nok. Ini para tamu iki kok santai-santai. Padahal kena cas 20% lho iki. Foto ngene iki. Bu ya, Bu yo. Gratis gitu lagi. Bismillah, moga-moga para tamu enak sendiri cita-cita foto karo aku ya. Pak Nok, Anda siapa? Tahu. Gino Wibowo. Nyangking bokor kencanane. Dimas, metemu mbok engko. Benar sing foto karo aku ngono lho. Ajur jum-jum isinet do ngokatula Mas Reza Widodo punya cita-cita enggak putur aku? Enggak, pakai tanya gose, ini pada tak tarik rong puluh hewu ini lumayan loh ini sandang kelawan pangan rasa mbok pek-pek ke arti apa-apa tetap kalah pamor. Ya Allah ya Rabbi, mudah-mudahan hari ini ada yang punya cita-cita foto sama aku ya Allah. Gak ada. Pak, Bapak punya cita-cita foto sama saya, oke? Loh, akhirnya toh? Tahu enggak? Habis ini langsung dihapus tahu. Ada punya cita-cita foto sama saya. Alhamdulillah berkah lho Pak foto sama saya. Foto sama Dimas itu dicas 50.000. Sandang kelawan pangan. Yo iku bagianipun jim-jim. Njih. Oh ya Allah. Bapak ora kilap iki akhirnya njih, akhirnya Bapak anu punya cita-cita foto sama saya, oke? Alhamdulillah ya. Alhamdulillah ya Allah, lah sing moto ndi iki? Iki pertanyaan sing moto ndi ora? Dan kagem anu dulur-dulur YouTuber Umi Aseh punya cita-cita enggak foto sama saya? Enggak. Wong iki nggih nyenengke atimu ya, di sini. Heeh, oke, alhamdulillah enek sing kilap. Mari ngono kuwi dihapus meneh. Ngebak-ngebaki memori. Pergi nyeneng-nyeneng ketok asline. Apa kuwi mau? Busak-busak mending dihapus. Busak. Alhamdulillah ya Allah, Dimas Tejo metemu kok lho. Matur sembah nuwun Bapak. Ben enek sapa to karo aku sitok-sitok ngono lho. Sandang kelawan pangan. Mas Joko Rianto punya cita-cita enggak foto sama Om anu Mungkino? Yo iku bagianipun wong melek sabar narimo. Aku masih dalu ya.
sing gede pangapuramu nemas pepujanku jantung hatiku tadi cah telu tak kandi di kopo kemati tresnani Rino kalawan wengi diajeng ke ya Monica wonten katimbalan dawuh Kanjeng Mas tresnaku marang suliramu tulus nganti temekane ati napa nggih niku saestu to Kang Mas iya Wong Ayu napa anakmu ngelamisan kemawon siji panyuwunku Wong Ayu seliramu gelem nampa aku tak jaluk tomponan bocah telu kang tak gawa tercenan ana kanthi tulus ing atimu Wong Ayu ninggal to apa iki dudu to anake telumu ora gelem aku gelem meneh lho sing gede pangapuramu nemas pepujanku jantung hatiku sambungku mung wanci dalu ngrupi dosaremu kelawan garwamu hey. Oh. Kang Mas Kang Merah Bocah
tenan sido dadi cacalutakanti diko pode mati. Alah, ampun dek. Oh, bisa bahagia mulai.
sumingkir timbang terus mikir mung keter Hati
jatan sa mulat sedo aseto do mimi amin tuno tapi wajib sedo asepa